kaya ngene abote wong nyambut gawe direwangi itir tahu karo tempe mergo kepengin cukup butuhe kanggo ngopeni anake lan bojone ya bukae ning aja lali ibadahe mergo iku wis dadi kewajibane mergo ning donya mung mampir ngombe ning akhirat iku sak lawas-lawase ayo salat ayo padha salat ngaji salat ngaji kanggo sangu sok yen mati tembe akhir bisa mukti jiro lupat mo 6 7 8 tak tintang lulu ya dudu mobil anyar sing mbok gawa sok yen mati nanging iman sarta amal-amal kang utami harus nggih dudu duit 1 miliar sing nggo sangu ning akhirat nanging amal saha ilmumu sing do manfaat ning akihe manusa do lali sing kuwasa senengane padha numpuk donya monggo selawat ya Rasulullah Allah salamun alaik ya Rabbi asani wadaroji tahu ada fatayaji rotal alami ya uhelal julal judi wal karomi tahu kembali ke atas ya sih kaya ngene abote wong nyambut gawe Pak direwangi mangkat esuk mulai sore kadang ra mulai barang mergo kepengin cukup butuhe kanggo ngrumati anake lan bojone ya bukae ning aja lali ngibadahe sebab iku wis dadi kewajibane dung etot wayahe saiki tak ganti tong deng wayahe tong mejite jeh kotong deng langgare jeh sedeng monggo muga-mugae ning aja lali ngibadahe sebab ning kene mung mampir ngombe ning akhirat iku sak lawas nek ora disangu sing akhir potokan ibadah dumateng Gusti mongko bakal getun tembe mrene bakal rugi ana ing akhirate ing mongko rugi donya ora dadi apa rugi akhirat bakal cilaka ora iki ayo padha ibadah dumateng Gusti Allah amrih ringgane Gusti Allah amin Allahumma amin marga ning donya mung mampir ngombe ning akhirat iku sak lawas-lawase ayo salat ayo padha salat ngaji ngaji kanggo sangu sok yen mati tembe akhir bisa mukti amin Allahumma amin dudu mobil anyar sing mbok gawa sok yen mati nanging iman sarta amal-amal kang utami jadi bukan Innova, Avanza, Xenia dan lain sebagainya yang akan kamu bawa ketika kamu meninggal dunia betul? Expander atau Fortuner sing mbok nggo sangu nalika kowe wis ditengeri patolor alias wis tenger kabeh kok iki pander apa mbajak kuburan gak
dak ndegur dugange ora kamon. Nah, mula seneng donya aja sampai kedereng-dereng, aja sampai kedarung-darung, sedang-sedang saja. Oke? Oke, Pak E. Dudu 100 miliar sing nggo sangu ning akhirat. Nanging amal saha ilmumu sing do manfaat ning akihe manusa do lali sing kuwasa senengane padha numpuk donya. Monggo selawat sudah malih. Ya Rasulullah Allah salamun alaik. Ya Rafi asa asani wadaraji ada fatayaji rotal alami ya Laju jiwa karami. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mencoli adi. Alhamdulillah barakallahu lana walakum. Jangan lupa subscribe, oke? Oke. Masuk Pak Eko.